Wah, enak suara apa itu? Kasih tengke kapan, Mas? Oke. Badongnya ndak mulai. Ayo Mas Har. Badoni. Terus santai aja. Tengiri ini. Tengiri. Gulung Mas Erwin, kan gulung Mas Erwin. Udah lama enggak berdiri. Kilo sing diarep-arep iki lho. Ayo Mas Har. Ayo le. Cekake Mas Win. Badong. Gede iki. Itu, Bos. Oh, kulo, Bos. Rasa digancu, cekel tangan kowe. Sasar kurang dadi yo. Badong, babon. Badong. Dideloke kenone apik tapi separa Mas. Oh, apik yo. Apik jeru. Di. Aman toh? Wah, udah subuh iki. Wah, iki diangkat Mas. Wah, mene dah di